dikandani tenanan kok malah nyamplak. Wah, gayeng iki geger tenan ngatos-atos, Ndoro. Diwo Pathu ya jagat pangestu kula. Kakang Mbok, aja gelo, rasamu aja sedih. Delok Angkasamba penamping ana ing gedhong gedah ing mapanane negara ing Trajo Trisna. Apa ing dadi sarana nggonku bakal bisa mecah gedhong gedah. Ing wis diwenehi daya kekuatan dening Kakang Bomo dina samangka bakal kasembadan. Sak pecahing gedhong gedah Kakang Mbok bakal ketemu karo aku, Kakang Mbok wis ora iso sinuyudan maneh. Rasa kapang jroning ateku. Enyang persasat wis ndrebolo sak gunung gedene, Kakang Mbok. Aku enyang prapta. Aja sedih rasamu, Kakang Mbok Agnyanawati. Kumulong mangrempak ing wadya makiri rero nanggono magawya kelarira wang-wang ong ong ira wang-wang ong. Kakang Mbok, Kakang Mbok Hatnyunwati, apa Kakang Mbok mireng ngelawan aku? Raden Samba, kepiye munggo kabare Raden dene? Raden nggone bakal mbudidaya ngupaya senjata cakra lan Kiai Nenggala nggone bakal bisa kanggo mecah gedhong gedhah ingkang wis pinaringan daya kekuatan dening Sinuwun Prabu Setija Bhoma Narakasura. Kakang Mbok, aja kuwatir rasamu. Aja bingung pikirmu, dina samengko Kakang Mbok bakal ketemu karo aku Samba. Betobat, obat kaya ngapa bungae atiku Raden Samba. Dene dina samengko Gusti ngijabahi sarta menehi kekuatan nglawan Raden Samba ngene bakal bisa mbedah wujuding gedhong gedhah iki. Mula ora usah dadak sangga rungki Raden tumuli gedhong iki. Pecahan lan Raden kelawan aku bisa sak pejagung Raden.
niatku ora mung sak pejagong, nanging yo nambani rasa kangenku. Rasa kangenku marang Kakang Mbok Nyonowati. Aku kelingan nalika Kakang Mbok Nyonowati didhaupake dening kadangku Kakang Stijabomo Narakasura. Ing nalika semono ana adicara sungkeman, lah kok sing disungkemi Kakang Mbok dudu garwamu Kakang Bomo. Nanging nalika semono kowe sungkem kalawan sombo. Malah teratapan atiku duk nalika semono jebul kuwi kinarya pratandha. Yen to sejatine Kakang Mbok Nyonowati kuwi wis nyimpen rasa tresna kelawan Samba Wisnu Brata. Raden Samba mengko perkara nggone bakal nglairake pangunek-unek. Luwe becik lamun to gedhong gedhai iki wis mbok buka. Sarta wis mbok pecah nganggo daya kekuwataning senjata cakra lan nenggala. Moro gage galo bisa sak pejagong Raden. Yen to pancen kaya mangkono padha karo rasaku uga adreng kaslak lan kepengin nata ning rasaku pinanggih kelawan geganti lan ning atiku ngasokake rasa tresnaku marang Kakang Mbok Agnyonowati. Ya muga-muga bener apa kang dadi ngendikane Kakang Mbok Agnyonowati. Gedhong gedhai iki mung bisa dibuka srana kekuwataning senjata cakra lan Kyai Nenggala. Percaya nganggo pusaka wong tuaku sak kloron muga-muga bisa kasembadan penjangkaku lan kekarepane Kakang Mbok Nyonowati. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Ing eling-eling pusaka panggraitane tan prabita kaya menungso barandening mangke kaya wis roh marang kodrat lakuning Sang Wisnu Brata ya Sang Samba. Mila kinarya ambedah wujuding gedhong gedhah ingkang kinarya pakunjaranipun Sang Hak Nyonowati kinepruaken wani dening Raden Wisnu Brata ya Sang Kusuma Kilat Maka satemah pecah ponang gedhong gedhah ambyar dadi sewalang-walang ewa dene kalaning jagat gayaning para dewa. Pusaka kekalih bali marang Nata Darawati tuwe Nata Mandura kagyat tege Sang Samba Wisnu Brata. Dudu tangis sedih nanging tangis ingkang kebak ing kabagyan mun kowe wis kelakon sak pejagong karo sampeyan Raden. Kakang Mbok aku semono uga ya senadyan tansah gawang-gawang ana ing padoning netra gumana musik ana ing atiku nggone pun Kakang karo Kakang Mbok kuwi padha-padha nglakoni tresna mongko tresna ingkang tak lakoni karo Kakang Mbok Nyonowati kuwi nerak pacak nerajang perbatang tegese aku ngrusuhi karo garwane kadangku tuwa. Nanging kaya ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi pancen wuta. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Tresna kuwi ora iso dipenging.
tresno kuwi ora iso diduwa. Tresno ingkang wiwit Kakang Mbok ngaturake sungkem kelawan sombo. Nalika semana mung dak peto ana telinge ngati nanging jebul, saya suwe saya ngrembaka, saya suwe saya gedhe. Nganti wis ora kuat ngampah marang rasa kapang, rasa kangen. Mekasan aku nekat nganti wani tekan traju tresno angewat kelawan garwane Kakang Bomo. Wis ora usah dadak disebut asmaning Prabu Bomo Narakasura anane ning kene ming sombo karo Hagnyanawati. Kakang Bo mestine ora usah nyebut Kakang Bo ingkang kudu duweni tata krama jejering wanita Raden Sombo. Samangke sampun katingal bilih keplok mboten asta setunggal nanging asta kalih. Menawi wonten suka lilaning penggali, monggo kula kanthi manjing wonten ing patenggan supados sampun mboten wonten abdi ingkang preso Raden. Wah. Bareng Kakang Mbok Hagnyanawati sepisan malih sampun mawi tembung Kakang Mbok Hagnyanawati ngaten kemawon. Iya, Hagnyanawati. Bareng sira matur ingkang kaya mengkono, kaya lumaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak. Monggo ora ana tetes sing ngembun. Dumadakan aku roh wujuding blumbang ingkang kimplah-kimplah banyune tumuli. Kumudu-kumudu angokop marang toya wening mapan ana ing Balumbang mau. Yen to pancen wis nuju prana kelawan penggaling sira Yayi Hagnyanawati, ayo. Wis ora ana sangga runggi meneh. Wis ora ana rasa tida-tida walang ati jroning ati. Ndak derekake manjing patunggon. Menapa ing dados kersa paduka badhe kula ladosi satatanipun kula ngladosi dhateng jejantunganing ati Raden.
Irem Irem Om Kembang Popong Terate rayungan loma lengkung tumalong urmambat wetyan semu kang mawor raras nyuwun pangapunten Raden teko panjenengan sajak kuwatos sak lebeting penggalih mboten jenak anggenipun lumampah sareng lawan kang rayipun Haknyanawati. Wah lah kok ora kaya adat sabene kok atiku kok tratapan ya Haknyanawati. Tratapan kados pundi? Lah ya wong pendak-pendak sira yayi ketemu karo aku iki mesti ning njaba. Ning iki mapan ana ning negara Traju Tresna. Mula pendak-pendak ana swara iki aku terus maksir. Pendak-pendak ning swara iki atiku mak tratap, mengko gek-gek ning Wadyabala Traju Tresna ingkang weruh kelawan kahananku ingkang kaya mengkene iki mula Bloko Suto atiku ora jenak, atiku ora tentrem. Lha kersanipun kados pundi? Lah ana kene iki ditanting kekuwataning sombo. Yen pancen aku kuwi gedhe rasa tresnaku ya nadyan ora jenak, ora ayem, ora kepenak nggonku nglakoni ning kudu tak kepenak, kepenake mergo yen upama aku ninggal Taman Traju Tresna iki mestine bakal ora ketemu kalawan sira yayi. Inggih. Ini ya wis ben, wis ditekati wae. Upama ana sing weruh, mesine mengko ana cara dioyak terus dicekel. Mengko tak oyake, tak cekele, tak paringane brana picis supaya nggo bingkem cangkeme. Aja nganti kandha karo sapa-sapa. Menika ugi langkung prayogi. Nanging menawi langkung tentrem, kula sampun matur menawi monggo manjing wonten telenging matenggan wonten ing papan pesarean menika langkung sekeca Raden. Tegese piye kuwi? Mapan wonten ing patenggan wonten ing papan pasarean lajeng korinipun mangke dipun nep utawi dipun tutup badhe boten wonten ingkang mriksa. Kose to. Yen ana wong loro wedok karo lanang ning nggon sing ora weruh wong kuwi jarine mbebayani. Mengko bakal ana iblis sing kang bakal bisiki karo atiku ning pancen ya iblis kuwi tak suwun supaya ndang teko. Omeng arep ngono iki kok dadak klewo-klewo. Tur inggih nyatanipun kula sampun ngaturaken menapa ing sampun kula raosaken. Kula menika mboten gadahi tresna sekedhik kemawon kalian Prabu Setijo. Sedaya katresnan kula menika kasok wonten Raden Samba Mila. Samangke menawi sampun mapan wonten ing patenggan panjenengan badhe menapa kemawon. Kula namung tansah nglanggati tuwin ngladosi kepareng paduka Raden. Ing Umyang gumuro sarang gyaning Prawadyabala mandheka dolawan bindi basur tambur myang suling pepanden daludak. Huk wis suwe nggonku ngrasake rasa kapang, rasa kangen jroning kangen yen ketemu karo gegantilaning ati kuwi ning diajab pancen mung kudu kepengin nindakake karonse tegese campuring priya lan wanita
Hadnyonowati. Mumpung iki wektune isih ana kalodhangan ingkang mirunggan sarta iso digunakake. Ayo to. Tentrena rasaning samba, buktekno katresnanmu supaya kangenku iki sirna saka jroning ati wekasan ora bondo marang uripe samba Wisnu Brata. Monggo Raden, menapa sak kersa paduka badhe kula ladosi Raden Sumarada. Kati Wisroyo Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ong Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Ladala Suwe gonku milang miling ana ing telenging taman negara ing Traju Tresna merga aku mambu gandaning menungso. Ora. Bejo temen uripe ami sundo. Teko aku weruh kanan ingkang kaya mengkene. Ora. Putri Traju Tresna. Brameswari ingkang ora iso dadi patuladan. Ingkang ora iso dadi panutaning para wanita sak negara Traju Tresna lha kok dadi laku bedang ora bangling. Kadange taruna sinuwun Prabu Setija Bhuma Narakasura Raden Samba ingkang wani angewat garwa Prameswari Traju Tresna. Oh, dadi atur ngersaning Prabu Setija. Thank you.
sesumbar lindu bumi. Lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur katup. Lumembak penyukang kumambang. Jagat pasisaning Ubathara wayahtul jagat paman pandhat nyono. Wonten dawuh nggih. Sawetara sowan padha kandharjo saprabtaniro paman. Tansah pinayunganing kawidadane ring sambikala nggih. Adipati Yayagriwa Prayogakna. Nggih sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang abdipun Yayagriwa. Maudara Prayogakna. Nggih sinuwun sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Paman wonten dawuh. Wis sawetara nggoning sun mapanake ya kuwi Yayi Hak Nyonowati mapan ning gedhong gedah. Mergo temeka tak wahyani mangsa kala dina iki nggonku mangun bebrayan kelawan Yayi Hak Nyonowati teka durung ngantuk jati ning pemarem sarta durung ngantuk sak tataning wong lanang ingkang diladeni dening wong wadon. Inggih. Nanging saka gedene rasa tresnaku marang Yayi Hak Nyonowati. Aja nganti Yayi Hak Nyonowati sarta aja nganti ana wong kang ngerti marang lelakoning Setijo. Mula tumuli tak mapanake ana ing gedhong gedhah ingkang ora bisa dibuka dening sapa wae kejaba mung Narendra ing Traju Trisna Prabu Setijo Bumanara Kasura. Lan nalika semana aku wis nate sak pejagong kelawan Yayi Hak Nyonowati. Dheweke tak tari apa to sababe lan panyuwune apa supaya gelem ladi kelawan Setijo. Nalika semana Yayi Hak Nyonowati matur kelawan panjenenganing sun kaya ngapa kagete ngrasaku. Bareng Yayi Hak Nyonowati matur yen to dheweke kepengin digaweke wujuding margogung saka Traju Trisna nganti tekan Ndarawati mongko tanpa menggo. Nuwun sewu. Menawi namung wujudipun margogung kemawon, kekilapan menapa saha kekirangan menapa Gusti kula anak Prabu Setijo. Kula kinten boten badhe nelasaken bondo probya negari ing Traju Trisna, paman wonten dawuh yen bab perkara bondo ora bakal tak itung. Nanging margogung ingkang anjuk ana ing negara Ndarawati mongko lempeng tanpa minggo kuwi ratas astana Gadamadana. Mongko astana Gadamadana kuwi papan pesareaning darah Mandura. Yen to nganti tak terjang kaya ngapa dukane Kanjeng Rama lan kaya ngapa dukane Kanjeng Wa Prabu Mandura. Mula perkara iki wajib ndak pitung, wajib ndak gelar, ndak gulung lan wajib dadi pirembugan antaraning para pinisepuh negara ing Traju Trisna. Aja nganti seluruh dalan sing kleru apa sing tak tindakake mundhak dadi goro-goro ning jagat jagat Traju Trisna lan jagat Ndarawati. Paman pancat ngono. Piak, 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 piak. Kami Sunda inggih kula ingkang sowan jinuwun. Gawe kaget tanpa tinimbalan kowe sowan. Ana wigati apa? Mugi ndadosna ing kawuningan sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Kami Sunda diagung pangaksami. Menawi atur kula ingkang sakmangke adamel kejot penggali paduka. Lho. Gawe kaget penggaling sun ana wigati apa? Nalika semanten kula nedheng miling-miling angrondani negaring Traju Trisna. Lampahipun ing abdipun Kami Sunda dumugi wonten ing Taman Negari ing Traju Trisna papan gedhong gedhah. Papanipun Gusti Ayu Hak Nyonowati ingkang garwa. Kagiyat raos ing manah kula jebul wujuding gedhong gedhah sampun boten wonten. Nalika semanten tumuli kula wantun-wantunaken mlebet wonten ing taman niti priksa kawontenanipun taman. Mugi andadosna ing kawuningan. Nalika kula jumugi wonten ing taman jebul nuwun sewu nggir bilih ingkang garwa Dewi Agnyanawati sampun runtung-runtung rentengan kalian satunggiling priya. Maudara wonten timbalan ing adau.
Apa pancen kepara nyata sing mbok tingali mau? Ih, mboten kelentu. Menawi ngantos kelentu duk jonggo kula ingkang kinarya lintu. Hami sunduk. Mbok menawa pancen ana abdi dalem priya ingkang nderekake marang tindaking ratu gustimu, ya ku Yayi Dewi Hak Nirawati. Waduh, nyuwun pangapunten. Menawi abdi kula menika kathah ingkang tepang jer kula sampun dangu suwita wonten negaring Traju Trisno. Menawi kula nyebat asma menapa paduka mboten kejoting penggalih sapa? Sapa misundha? Sapa sing wani bareng karo garwaku? Monggo papan ingkang dituju menika patenggan ingkang menika pesareanipun ingkang garwa. Lho. Pesareaning garwaku kok dadi renteng-renteng karo wong lanang? Sapa sebutno? Inggih, nyuwun pangapunten. Sareng kula tingali nyuwun pangapunten lho sinuwun. Mboten pangling inggih menika ingkang rayipun Raden Samba. Samba inggih. Wah, parang pete. Wah. Tetap duko yayasini pe netra kocak ngundaran dirhidup nyomangolon coko wadhanani rombaranang ong ing nyuwun pangapunten sinuwun sedaya kula aturaken menika jumbuh kalian ingkang kula sumerepi wohoh ladalah. Boten nginten babar pisan bilih ingkang rayi Raden Samba wantun ngidak-idak dhateng kanalindran paduka. Wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun kadang sepuh ingkang boten badhe ical salaminipun gesang. Menapa inggih paduka tasih badhe paring pangapunten dhateng ingkang rayi anginipun sawanipun wantun ngewat dhateng garwa paduka. Ingkang sampun wantun ngregeti dhateng saliranipun ingkang garwa. Samba! Kriwi andadi kerojokan. Waduh, Regiono Patih kados pundi. Malah sajaipun sampeyan Regiono Patih teko. Damel murup penggalipun Prabu Stijo Bumonoro Kasuro. Yes, ben pancen tak jarak. Nek ora ngono ndak ora ono pancatan. Nggonku bakal gawe geger antaraning Traju Trisno karo Ndorowati. Ayo padha didelok babaring lakon. Misundha monggo kula dherekaken Gusti Pati. Babar pisan lha kok dadi tekan semono gedhoamu. Nggonmu wis wani ngorek-orek marang pasuryaning kadang tuwa kowe ngidak-idak malah ning kalalindranku. Lha kok dadi kowe muta tuli yen kuwi mbakyumu dhewe, Samba. Samba. Kowe tegel karo kadangmu tuwa, Samba, adikku cah bagus. Kowe aja mlayu, Samba, ayo temonono kakangmu yen pancen kowe lanang tenan, Samba.
imbalan ingkang adawuh. Apa ya tenan saksuwene kowe iki dadi garwaning Kakang Stijo, kowe urung tau didumuk karo kadangku tuwa. Sepisan kemawon dereng. Tenan, inggih saestu. Ateges aku sing pisanan to ora ngono to kowe. Saking ageng ing raos tresna kula panjenengan anggen kula njagi menika ngibaratipun kados sampun mboten kirang-kirang sepados sak mangke kula menika sampun ngantos dipun jamah dening Kakang Stijo Bomo Narakasura. Jagat Dewa Batara. Lah iki neng kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Neng kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ing atase kowe kuwi digarwa dening Ratu Gong Binatara. Lah kok dadi nggonmu nyekeli tresna nganti kencenge ora jamak kelawan sombo yo yo. Mula tak imbangi kasetyaning tresnamu kanthi cara nggonku wani ngewat sarta nggonku wani anggebang lawan garwane kakangku dhewe. Iki pitukane ora enteng lho Hang Nyonowati, pitukane ora enteng. Yen nganti kakangku iki ngemengko ngerti Kakang Prabu Stijo kuwi engko pirsa. Saura-urane mesti nyawaku ingin ditotohke. Nyawaku ingin ditotohke. Hak Nyonowati. Hak Nyonowati. Sapa? Suwantenipun Koko Prabu Stijo. Mati aku. Aku mati iki aja sembrono iki. Nang ati Kakang Stijo tekan kene iki aku mati tenan. Yen mati aku delikno. Mbok inggih sampun dipun adepi kemawon to Raden. Badhe mlampah wonten pundi malih, badhe menggok wonten pundi malih. Nek pancen panjenengan ki tresna lair batin karo Acanawati yo nek tenanan yo ditotohi nyawa yo dilakoni. Nek sampeyan ngantos dipun pejahi dening Kakang Stijo kula mboten badhe kantun. Kula nderek pejah bela pejah badhe nganyut tuwuh. Perkara nggon lalu kuwi gampang ning lisen iki lho. Lisen iki lah kakek kakangku. Aku tak ndelik sedhi lho. Sampun menawi panjenengan menika badhe singidan ateges Raden Samba menika mboten lahir batin. Ateges Raden Samba menika mboten tresna kaliyan kula. Beda menapa panjenengan dumugi mriki ngebut katresnaning nyatane sampeyan jireh getih wedi mati. Hak Nyonowati. Hak Nyonowati ora tau buka korine keparat kowe. Sesumbar lindo buming lindo bumi kunjing kumalu dukuntur katup ong ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong. Kula ngaturaken bekti konjuk sinuwun. Kok ora Bu, kula ngaturaken bekti kula konjuk kok ora Bu. Jagat Dewa Batara, jagat Pangestu Ngur. Wah. Waduh. Lah kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak sandhang. Jebul kon ora laladi karo aku. Sak nyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Hak Nyonowati. Kebangeten nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning Ratu Traju Tresna. Kebangeten nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengis Hak Nyonowati, kowe kejem karo bojomu dhewe Hak Nyonowati.
lepat kok Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami kok Prabu, mulai badhe mejahi. Tuhan badhe ndawaken pidana sampun ngan Kakang Mbok Agnyarawati ing pranyata. Kakang Mbok menika mboten klintu. Nanging ingkang rayep pun sombo ingkang klintu. Adikku di. Adikku wong bagus. Adikku sombo. Kowe tak tresnani lahir batin. Nadyan Setija wis ngerti sejatine aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedene tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrake dening Sinuwun Darawati wae tak aku adi tenan. Lah kok dadi kaya ngono lakonmu? Lah kok dadi kowe memek matamu sapa? Kowe picak. Kowe bagus ning matamu ora weruh. Kuwi Mbak Yumu. Kuwi Mbak Yumu. Apa jagat iki mung sagodhong kilor? Donya iki akeh wong wadon sing ayu, akeh wong wadon sing pantes minangka dadi jatuh kramamu. Nek lha kok dadi kowe tegel ora arek jagating Setija. Iye. Kula nandhang kalmaten kok Prabu. Mila dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe selak. Ya lumrah. Ya lumrah. Kowe keluputan tumrap negara Traju Trisna ora ana hukum sing pantes tok sandhang coba amung tak hukum gantung kowe tak pateni. Ning apa ya rampung? Apa ya rampung? Yen kowe tak pateni, Kanjeng Rama mireng. Mesthi aku didukani dening Kanjeng Rama, gedene aku bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Sombo, piye? Piye carane kudu nengahi lelakon iki? Inggih. Kula sampun ngakeni kalepatan sinuwun kula ingkang nglepap. Sinuwun sampun ngantos Raden Sombo ingkang dipun pejahi. Upami kula kapatrapana pidana ingkang pantes namung kejawi amung dipun hukum gantung kula ugi nderek pejah. Hang Yanawati. Wonten dawuh. Kowe menengo cangkemmu. Inggih. Menengo. Matur akeh-akeh ora ana gunane kowe mbela karo awakmu. Kowe mbela karo awakmu kanthi dasar katresnan. Katresnan karo adimu. Ya si Sombo ya adiku iki. Wis ora ana gunane, menengo. Inggih. Iki sing ditantingmu. Atine Setija Bumana Rakasura piye nggonku kudu ngadepi marang lelakon iki. Yen aku nggunakake tata hukum pernatan hukum adil negara ing Traju Trisna, adikku mesti bakal nampa pahukuman ing sakpurwat. Ning apa ya lelakon iku bakal rampung yen to Sombo wis tak hukum gedene hukum pati. Mula aku kudu iso nengahi lelakon iki ing sak traju, sak bobot, ing sak timbang. Aja nganti abot sisih. Sombo. Wonten dawuh. Hang Yanawati. Kula wonten dawuh. Ku tak takoni wong loro. Inggih. Kowe seneng karo Mbak Yumu? Inggih. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih, tresna wae Prabu. Lahir batin. Lahir batos. Suwi nggonmu tresna. Sampun dangu. Hang Yanawati. Kula wonten dawuh. Kowe tresna karo Sombo? Menawi mboten tresna, kula mboten nglampahi sak tataning tiyang jejodohan. Ku rasa to critake. Bar nyebit-nyebit rasaku meneh ya. Inggih. Sing tak takoki mung perkara tresna. Inggih. Inggih, tresna lahir batin, lahir batos. Upama Sombo tak patrapi paukuman, kula kedah manjing. Ugi dipun patrapi paukuman, yen Sombo tak pateni, kula badhe nglampus diri pados margining pejah. Sombo, wonten dawuh. Baliyo. Baliyo ning Darawati. Inggih. Baliyo ning Darawati, kowe nyuwun pangestu karo wong tuamu, Kanjeng Rama Prabu Darawati. Matura yen kowe seneng karo Hagnyanawati. Kok Prabu? Wis to, rasa nangis. Inggih. Yen Kanjeng Rama mangestu niku kowe dhaup karo Hagnyanawati sing ngragati Sombo utawa kowe karo Hagnyanawati sing ngragati Setija. Sombo dhaup karo Hagnyanawati sing ngragati kadhangmu tuwa ing Traju Trisna. Aku sing ngragati, aku sing dhaupke, aku sing dadi seksine. Iki gedhe atine kadhangmu ing Traju Trisna. Nyuwun pamit.
ndang lunga. Inggih. Sinuwun kula kados pundi? Trajutis ora butuhke wong wadon kaya kowe iki. Melu karo calon bojomu. Inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit kok, Prabu. Wis bali ya, cah bagus. Bali ya. Mundak selak ganti rasaku marang kowe, mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi kangis. Aku dados mekaten anggen paduka nengahi perkawis menika. Paman pancat mon luar matur apa? Apa kurang adil? Apa kurang bener? Gonku nglakoni lakon sing kaya mangkene mau. Inggih, adil lan bener, tur bijaksana. Namung nuwun sewu tumrapun tiyang Traju Tresna sami kemawon sampun dipun ciprati rahleto kaliyan ingkang rayipun Samba. Dewi Agnyonowati menika Prameswari lho. Dados patuladanipun para kawula sak negari Traju Tresna kok lampah bidang mongko kalian rayi piyambak. Lampah sedeng kalian ingkang rayi piyambak. Lho nyuwun pangapunten. Pasuryanipun paduka anak Prabu Stijo menika sampun dipun idiak-idiak dening Raden Samba. Makuta negari ing Traju Tresna ingkang paduka agem menika sampun kecipratan letuh, kecipratan reget saking pakartinipun ingkang garwa Dewi Agnyonowati. Menawi jagat menika kathah priyantun kakung ingkang pambekipun kados Prabu Setijo, tartemtu kathah ingkang sami alampah bidang kathah ingkang sami alampah sedeng dhateng priya sanes. Amargi garwanipun utawi guru lakinipun boten tumindak menapa-menapa. Lha nuwun sewu, paman, wonten dawuh. Kowe arep guneman apa wae sakarepmu? Ning pancen iki ingkang tak temtokake kanggo lakoni si Samba lawan Hanyalawati. Aku ora apa-apa, aku ikhlas. Kala mangsa Stijo bisa golek bojo ingkang luwih ayu tinimbang Hanyalawati wis ben. Nek pancen adiku tresna men dilakoni. Nek pancen adiku seneng men dilakoni. Lha nuwun sewu, garwa menika sigaraning nyawa. Menapa inggih panjenengan badhe ngiklasaken ingkang garwa dipun gandeng dening Raden Samba? Nuwun sewu. Dipun rangkul dening Raden Samba tuwin nuwun sewu tutukipun ingkang abang kados mekaten dipun cecep dening Raden Samba. Ora saking guna meneng. Inggih. Inggih. Ngestaken dawuh. Misundha wonten dawuh. Mrene yo. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Halo ning negara Ndarawati. Inggih. Nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Oh inggih, ngestaken. Isining nawala kuwi tak jarwani lamun isining nawala mung kepengin bareng sak lakumu suwane adikku Samba lan Hanyalawati. Ndak suwun suwan ana ning negara Traju Tresna. Sendika ngestaken dawuh. Aja nganti mbok kapak-kapake adikku Samba lan garwaku Hanyalawati. Cukup nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu. Yen Kanjeng Rama Prabu wis nyurasa isining tulis sajroning nawala, kowe bakal ngerti apa karepe Stijo. Lho iya, ngestaken dawuh. Mangka dina iki misundha. Nyuwun pamit tambahi petuk. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
He Sunda, wonten dawuh Gusti Patih layang mau ndi? Lho. Badhe menapa wis ta? Kaya ngapa? Inggih. Bukaan lan surasanen. Nyuwun pangapunten kula mboten wantun yen ana dukane aku sing nyandhang, aku sing bakal nampa dosane. Waduh. Dos pundi to menika? Ora usah ngeyel, Kaki. Inggih, ngestokaken dawuh. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Hong, piye isine? Suraosipun sinuwun setijo anggenipun nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama sinuwun Darawati. Krono sampun dukani dening kalian Raden Sombo lan Dewi Agnyonowati lan sinuwun Traju Trisno sampun ngikhlasaken. Dewi Agnyonowati ginarwa dening Raden Sombo malah sak mangke upacara dhaupipun dipun suwun wonten garing Traju Trisno. Dimun wonten sak ngandhap piyambak kula kedah lampah sareng kalian Raden Sombo lan Dewi Agnyonowati sowan dhateng garing Traju Trisno. Badhe dipun kepiyakaken dhaupeng pinanganten. Misudo, wonten dhawuh. Kowe Nayaka, kowe punggawa Traju Trisna, saiki aku tak takon karo kowe, ana lelakon kaya mangkene kowe melu isin apa ora? Inggih. Wangsulan, inggih sejatosipun lingsem. Krana Prameswari kok tumindakipun kados mekaten, dudu perkara Prameswari sing tumindak kaya ngono. Yen Gustimu Dewi Agnyonowati tumindake ora patiya salah ning sing picek mripate ora nyawang karo kahanan ora weruh karo kadange tuwa Raden Sombo menungso kaya ngono kok putrane sinuwun Darawati titis sang Hyang Bathara Wisnu Wisnune ngendi aku tak takon apa ora tumurun lan ora dinehi panggulawentah sing becik karo bapakne anak ratu gong binatur kok tekone sak ngisoring delamaan kelakohane jijiki wani ngewat karo bojone dulure tuwa. Wah pancen iblis tenan. Kula kok suwe-suwe melu mangkel yen pancen rasamu mangkel karo Raden Sombo. Nggonmu ngirit Raden Sombo karo Dewi Agnyonowati yen bisa mbok piloro ning dalan aja nganti dheweke wutuh tekan Traju Trisna menawi wonten dukanipun Prabu Setijo aku sing bakal nanggung. Ha nggih Setika ngestaken dawuh Gusti Patih. Oh.
Gwana gelar pandan moncar tinon ler kekonang sorom sorote tan badang om om Koko Prabu nyemuti dhateng lampan negari Ndorowati ingkang tansaya dangu saya mutawatiri tumuli ingkang rayani bali dhateng sowanipun kadang kula ing Jodipati. Ya pun kakang wis ngerti. Nah ing apa ora jeneng ingkang kok malah bebecer barang asmane Kyai Prabu Ndorowati yen to nganti wong kono-kono padha priksa marang lelakon ingkang sinandhang Projing Ndorowati. Mun mapunten gandeng werku doro tuwin kadang kula para Pandhawa menika ngibaratipun kalian ingkang rayi sampun mboten saged pinisahaken. Mila tumuntun kula mboyongi dhateng sowanipun kadang kula pun panenggak ingkang wigatos supados sak mangke saya kiyat bebeteng negari Ndorowati. Menawi wonten lampahan ingkang sak mangke kula kuwatiraken badhe lumampah wonten Projing Ndorowati. Yai Prabu rasa kuwatir. Nadyan pun kakang ora bakal ikhlasake negari Ndorowati. Pun ngakang go sago betengi yen to iki mengko bakal dumadi lelakon ingkang mesamestine ora kelakon ning Projing Ndorowati Kresna. Ong premara ramangos wong ngambrang ong kadhi karunaning kasose yen aning marga malalat tumiring Sang Kondo Wastratmaja long-long lalu mangulati Kresna kakangku Werkudara piye yen dikeparengake aku tak takut bakal nulung aku nopo sajake kok oleh padha menggali nganti aku ora mbok paringi dawuh aku mbok aturi supaya sowan ning Projing Ndorowati ewadine tekan sprene durung ana pangandikaning Kresna kakangku Werkudara piye ora susah dadak takon kelawan kadang ning Ndorowati dilo mengkas mengko kowe bakal ngerti apa sing bakal dumadi ning Projing Ndorowati Dimas Gunjang kancing langit kelap-kelapatun lerkin sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos parep sami Balacana kasaru plajaring satra ing parang Garuda nenggih Sang Samba nganti nenggih Dewi Hak Ngrawati kagiat Anjulana Tandrawati wau Kresna
Han luluso hanyokro ring mering sang resi jah nawi suto. Mering sang resi jah nawi suto. Ya jagat mangistung koro wayah pro jagat koko prabu bi. Ngemuti dateng lelapan ing kados mekaten menika kados pundi Bandara Dasih menapa rantamaning manah kula. Teka samangke anggen paduka mbiyantu dateng pun Samba sampun kasembadan. Menika Samba sampun suwan wonten negari Ndorowati mongko runtung-runtung rentengan kelan pun Hadyanawati. Alah dalah. Wah, janjane ya karepku ora kaya ngene iki. Ning lha kok kedadeane kaya mengkene. Wah, sajai panjenengan ora iso dipambengi meneh. Katresnane Samba karo Hadyanawati ora mung keplok tangan siji nanging jebul keplok tangan loro. Nek wis kaya ngono kuwi piye Kresna? Moro gak keto sawangen. Nenggono no tembung anak polah bapa kudu keprada. Nyatane pancen kepara nyata yen to Hadyanawati ora tresna karo anak Gusti Jaba Manara Kasura. Malah sajake dheweke tresna karo Samba ketitik wani mlayu saka negara ing Traju Trisna. Sowan ana ing Prajeng Darawati. Samba, iki kula wonten dawuh. Lah kok dadi kaya mengkono lakonmu? Apa ingkang mbok tindakake kuwi apa ora memirang marang Nata Darawati mongko aku iki wong tuamu, aku kuwi bapakmu. Yen nganti iki mongko kawanguran dening kadangmu. Kawanguran dening kadangmu Gusti Jaba Manara Kasura disenggo Nata Darawati kuwi ngayomi marang anak ingkang luput, ngayomi marang lelakonmu ingkang setangane mau ora bener, Samba. Nggih. Nyuwun mampunten, Rama Prabu. Termaca dawuhipun Kakang Prabu Gusti Jaba Manara Kasura nalika semanten estunipun kula menika sampun kadenangan dening Kanjeng Kakang Prabu. Lho. Malah Kakang Gusti Jawa Swano inggih sampun mangertos. Nanging kados menapa kagiyat raos ing manah kula jebul pinanggihipun penggalipun Kakang Gusti Jaba Manara Kasura menika pancen nggadahi penggalih ingkang lila legawa lahir terus ing batin. Kok kowe iso matur kaya mengkono? Karena kula kadawan wangsul dhateng negari Ndorowati tumunten badhe nyuwun malilah paduka Kanjeng Rama Prabu. Anggen kula badhe dhaup kalampun Nyai Hadyanawati sak mangke. Kakang Gusti Jaba Manara Kasura sampun dawuh kalian kula bilih piyambakipun ingkang badhe ngraket upacara pawiwahan dhaup ing pinanganten antasipun ingkang rayi lawan garwa kula pun Hadyanawati kosek. Setijo kondo kaya mengkono kuwi durung karuan lamun lair kandhasing batin angka siji dinunggap angka loro. Nadyan to kadangmu wis ngerti, nadyan to Stijo wis weruh. Lelakonmu nggonmu bedang lawan garwane. Nanging aku ora gampang menehi pangestu lawan anakku Samba dhaup karo Hadyanawati sebab ana tetembungan wong yen kepengin gawe nesu ning wong lanang kuwi bedanen bojone. Yang dibeda bojone ora nesu bedanen awak anake. Yang dibeda anake ora nesu. Tegese wong mau pancen lahir batin nggone duweni rasa sabar sarta ikhlas. Nanging aku apal karo pambegane kadangmu Traju Trisna lho Samba aja gampang kowe matur kaya mengkono. Ya, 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 Pak. Nuwun sinuwun. Pandhawa tata Kadewesraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang iki sapa? Nggih, nyuwun pangapunten. Kula abdi ing Traju Trisna, kula pun Hami Sunda. Hami Sunda kasinggihan mekaten. Ana apa teka kita sira sowan mongkol tanpa tinimbalan? Dipun utus dening Ratu Gusti kula Prabu Setijo Bu Manara Kasura. Samangke badhe atur nawala kunjuk paduka Gusti kula sanata ing Ndorowati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Anak Gusti Jo atur nawala. Iya, kaya ngapa? Hami
Sunda wonten timbalan. Wis tak tampa lan wis tak surasa tulis jroning nawala. Aku wis ngerti lan tanggap kawan karep anakku Setija Bumana Rakasura ingin duweni penggaling keng jembar sarta gedhe kaya mengkono. Dene aku ngaturake panuwun. Lajeng ngeparang paduka Samba wonten timbalan ngadhawuh maju kene Cah Bagus. Lelakon iki bakal sirep. Lelakon iki bakal tumuli ora dadi lelakon sing gedhe. Lamun sira anakku ngestu padha dawing kadang ping Traju Trisna. Paripun menapa Rama? Jroning nawala wis ndak surasa yen to kadang mesti jaba mana Rakasura matur lawan wong atuwamu aku nedya mboyong marang sira sakloron. Wondene sawise tekan negara Traju Trisna anakku Samba ora bakal nampa paukuman saka anakku Setija nanging nggonmu bakal kepengin dhaup karo hak Nyonowati bakal dituruti karo kadangmu ing Traju Trisna. Mula wektu dina iki kowe mangkat to bareng lan lakune calon garwamu hak Nyonowati dimen diderekake utusaning anakku Setija ya kuwi Ami Sunda. Mangkat to Samba. Ketokno jiwa lanangmu. Aja mringkos kaya wong wadon kowe Samba. Nuwun pangapunten Rama. Menapa ing dipun ngendikaken Kakang Prabu Setija menika menapa kawur saestu? Menapa kula mangke dumugi wonten negaring Traju Trisna menika mboten namung dados pengewan-ewan. Tegesipun kula namung badhe dipun pidana dening Kanjeng Koko Prabu Setija Samba. Wong luput kowe kudu wani nampa paukuman. Upama ta iki mengko ming kinarya karti sampeka. Nggone Setija nimbali kalawan sira lan sak tekane ana negaring Traju Trisna. Saka pangeraku luwih apik, luwih becik lamun sira anakku Samba pasrah kelawan kadangmu ing Traju Trisna mangsa borong. Nggone bakal jenenge bor lawan sira kulup kusuma kilat moko. Waduh. Inggih ngestaken dawuh. Anak Kresna aja mringkus kaya wong wadon. Ayo. Tembunge kowe wani mbabari, kowe kudu wani nglampungake, kowe kudu wani nandur, kudu wani ngunduh wae. Inggih. Ngestaken dawuh. Anjenowati. Wonten timbalan Kanjeng Rama. Melu Ami Sunda kelawan calon bojomu Samba prapta ning negara Traju Trisna. Inggih ngestaken dawuh. Gusti Kresna, wonten dawuh. Ing nganti kok kedadian apa-apa piye? Kakang Prabu, kula langkung ngertos kan panjenengan. Kula langkung pono dhateng manahipun anak kula Setija. Perkawis menika mangke dadosipun sae menapa leres menika gumantung dhateng Samba kalian Setija. Perkawis menika mangke dados ageng tuwe nalit menapa dene sirep menika gumantung kalian Setija kalian Samba. Lha iki anakmu lho Kresna. Lah nganti moko Setija tumindake ora prasugo karo Samba piye? Sapa sing arep belani? Nuwun pamapunten. Samba sampun wantun bibiti perkawis. Kula ugi mboten badhe saged ngayomi dhateng Samba jenatanipun ingkang tumindak menika anak kula. Waduh lah. Lah terus iki piye? Sampun panjenengan kendel kemawon. Mangke saged tumandang menawi kula sampun matur dhateng sopaduka Kanjeng Kakang Prabu Samba Adnyawati mangkato misunda wonten dawuh. Anakku sakloron niriten prapteng Traju Trisna. Lho nggih, ngestaken dawuh. Monggo Raden. Perkara iki aja tok sepeleke. Kaya aja wis lumuh ngentasi perkara. Kowe iki wong tuane Samba, wong tuane Setija. Nek nganti kedadian iki mongko kriwikan dadi grojokan geguyu dadi tangisan. Mongko kowe ora cawe-cawe. Dok nyono crak nyono lampu dengstane Ratu Darawati kon satan Wisnu, Kakang Prabu.
kula mboten badhe negaken, namung samangke kula mboten badhe tumut cawe-cawe. Monggo dipun awat-awati lampahing sombo. Yo. Yen pancen kaya mengko aku tak toto-toto kawur kudoro, kula semanggaken kok Prabu. Yo, Kresna. Sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lerwowo sing pinih dibanso ing Raden Sombo. Ami Sundapa panjen sengaja tak ndek lakumu ning tengahing alas mergo bareng tak rasak-rasake kowe menungso sing ora ngakoni karo dosamu. Menungso sing ora ngakoni kalau keluputanmu. Kowe wis luput, kowe wis salah ning isih gleleng pacakmu gembilo sirahmu. Kowe wis ngorak-arik raine sedulurmu tuwa. Kowe ngidak-idak derajat lan martabat wong Traju Trisna. Ning rumangsaku ora ngrasake luput babar blas. Kowe grayang bojone sedulurmu, bojone kadangmu. Ning kowe isih klecam-klecem. Sajak seneng atimu. Wah, adalah menungso apa? Kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ora liduk ujaring wong daplok wong Traju Trisna wong lamis ora jumbo karo ngendikane nalika nawala disurasa dening Kanjeng Rama Ndarawati. Ami Sunda kowe wujuding nayaka sing langlungkuwi ngasarta ngungkuli marang wasesaning Nalendra panguwasamu rumangsamu kaya ngembari marang panguwasaning Nalendra Traju Trisna. Durung karuan tekaku ning negara Traju Trisna bakal entuk paukuman saka Sinuwun Setija. Nanging kowe snebakake paukuman karo calon garwaku Raden Sombo. Cukup. Ora sandadak kowe ngecomang deleming. Ora sandadak kowe ngomongke babakan kautaman lan bebener. Ora usah kowe ngrembug perkara aku kuwi duwe panguwasa apa ora. Ning aku wong Traju Trisna. Aku melu rumangsa isin duwe sesembahan wujuding prameswari sing lobok kembene kendho tapi seneng lelemeran karo wong lanang liya. Wong wadon kaya Haknyanawati ora pantes sikile ngidak jlambrah ndatul ya negara ing Traju Trisna. Wosien Prabu Stijo ora menehi paukuman karo Raden Sombo, aku sing bakal menehi paukuman karo kowe sak mati. Thank you.
sombong. Sombong anakku lanang. Ya gini. Paman nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng paman. Kowe tiba saka Dirgantara ora pangling bareng karo garwa ing Raja Trisna Dewi Hagnyanawati nggih. Menawi kula cariyosaken mangke tumuli badhe panjang lampahanipun. Nalika semanten pancen kula wonten angewat dhateng pun Kakang Mbah Hagnyanawati. Kula kalian pun Dewi Hagnyanawati menika sampun sami-sami tresnanipun tumuli kula nyuwun pangestu kalian Kanjeng Rama. Nalika semanten Kanjeng Rama meh kemawon maringi pangestu dhateng kula dumadhan. Sawanipun utusan saking garing Raja Trisna api-api badhe ndhaupaken ingkang putra pun Samba. Kakang Stijo badhe ndhaupaken kula tumuli kula dipun mirip sawan dhateng garing Raja Trisna. Nanging dumugining margi kula dipun pulasara dening wadyabala Raja Trisna ing nami wonami Sunda. Paman kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Ayo aja mlayu kowe Raden Samba. Langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing apa kepara iki ingkang aran Ami Sunda ya Raden Janaka wis wanuh karo aku wong sak jagat padha ngerti karo citrane Raden Janaka ora usah dadak sampeyan nyingitake Raden Samba karo Dewi Hagnyanawati yen Nalindra Traju Trisna ora menehi pahukuman aku nayakaning Traju Trisna Digya Ami Sunda ingkang bakal menehi pahukuman karo Raden Samba lan Dewi Hagnyanawati. Mula Kang Sangga kuwi kaya aja pisan-pisan ndelikake Dewi Hagnyanawati lan Raden Samba ndi menungsane tak jaluk Ami Sunda. Sunda. Aku kuwi satriya. Piranganing Pandhawa, panengahing Pandhawa Raden Janaka ing ngatasé kowe mung derajating nayaka teko Malang Kadhak. Apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin njaluk? Apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin njaluk tulung kalawan Janaka? Dene kowe nyuwun tulung kalawan aku mbok kon menehake Raden Samba. Ya, mengko bakal tak wenehi. Sarta bakal tak pasrahke marang Ami Sunda. Nanging aja kaya ngono cak-cak amu mundak ngregeti marang asmaning anakku Stijo Bumonoro Kasuro Ami Sunda. Duh Raden, nyuwun pangapunten. Ngantos kula supe dhateng Purwodusina krana kebrananing raos. Ingkang saking menika monggo Raden kula trimaringaken Raden Samba lan Dewi Hagnyanawati badhe kula boyong wonten negaring Traju Trisna. Kula nekseni bilih paduka menika satri ingkang luhuring budi Raden kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan nyotampanono Ami Sunda. Wah, kunjuk. Den teko paduka citra ing pangandika. Oh, nyandak curiga kuping kula dipun perung dados satu Raden. Thank you.
Kuncang kancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung prasasta kang kenteni sileming palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Lha kok dadi aku utusan karo Ami Sundha ndak aturi-atur nawala kan Kanjeng Rama teko dina iki ora katon sowane Ami Sundha. Nggir kula atur sronta sawetawis sampun kesoso. Ih sinuwun. Kula atur sronta sawetawis sampun ngantos kesoso supaya inggal rampung perkarane sombolan hak Nyonowati apa dene Setijo. Aja nganti kedowo-dowo. Aku wis ikhlas lahir batin. Nggonku bakal ndhawuhake adiku lanang kelawan cak. Garwaku ya kuwi hak Nyonowati pancen loro-lorone padha tresnane. Paman pancat nyonto aduh sinuwun ketiwasan aduh aduh sinuwun Ami Sundha wonten dawuh. Lah kok tadi lereh-lereh getih saka talinganmu. Waduh sinuwun nyuwun pangapunten. Nalika semanten kula sampun kasembadan inggih menika mboyong Raden Samba lan Dewi Haknyonowati nanging wonten margiipun bigal dening Raden Janaka. Anginipun badhe milujengaken Raden Samba lan Dewi Haknyonowati. Kula suwun kanthi sae-sae. Malah Raden Janaka ingkang merung kuping kula talingan kula bedhot kados mekaten. Wonten sabdanipun Raden Janaka ayo diajangi jembar ratu ing Traju Trisna. Rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh iblis karepe dhewe. Paman, la kok kowe melu-melu perkara iki Paman Arjuna. Gawe aku laru mongso luput diwarai dicacat awakku karo Raden Janaka ben kriwikan dadi krojokan keguyon dadi tangisan ah. Kula ingkang sowan paman. Ya kene. Sajak merbabak pasuryanmu. Ana wigati apa? Sajak yan awung duka nggir. Atmajaku bocah bagus paman. Nyun mampunten. Mesinipun paman sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Menika perkawis kula warga antawisipun kula sombolan Yayi Haknyonowati. Estunipun manah kula sampun lega, manah kula sampun ikhlas. Menawi Samba estu-estu remen kaliyan pun Haknyonowati badhe kula dhawuhaken. Niat kula utusan kaliyan pun Ami Sundha menika kula wau. Saya mboyong dhateng pun Samba kaliyan pun Haknyonowati badhe kula dhawuhaken wonten regaing Traju Trisna. Ning kula nuwun sewu. Malah paman ingkang ambigal dhateng lampahipun Ami Sundha. Satemah paman damel kucem. Asmanipun ingkang putra pun Setijo krana panjenengan sampun wantun miloro dhateng Nayaka ing Traju Trisna. Ateges paman sampun nyemplung wonten ing lepen majeng klebus mundur ya bakal klebus bakal tak ajoni legane ngatiku nuwun sewu nek paripaksa kula ingkang munjung sampean Paman Janaka. Aduh arep mesine aku ora bakal tekan batin nggonku nglakoni perang karo Paman Janaka mergo sampean wong tuaku sampean pepundenku
nanging srana limpung iki ora dadi jalaran sampeyan ora eling aja dundang nalindring Trajo Trisno Raden Janu. Terus gelis tambah tenempot porwas dosi nomer semer semar kau yang nanti mar. Daramu kena ngopo Petro, mbok kaya ana limpung nang ngene. Aku meru adu arep karo Ndara Setijo. Piye to le tak gotonge matur sinuwun Darawati wae. Nalika semanten mitulung ingkang putra Ndara Samba kali Dewi Agnyanawati terus dumadakan kula ya ora weruh pripun kok sebabe kok tuju-tuju ketemu kali ingkang putra Ndara Setijo pun padu wonten nika Ndara Janaka ngayomi Ndara Samba Ndara Setijo mboten trima terus ngerti-ngerti Ndara Janaka niku pun gletak tenggalan lho kenapa apa Petro mboten ngerti ning enten limpung ning mboten wonten lombok ya. Kau ini suwe cangkeme kek. Matur kok sak penake dhewe. Janaka ana limpung. Nggih, kula mboten ngertos pripun kok iso dadi kaya ngono. Lho. Wela dalane ngono sing nam nibani pusaka karo Janaka kuwi Setijo. Sajake ngoten wela dalah. Pasane ning Bathara Wayah Putra Jagat. Lha dalan. Lah kok dadi tekan semono Setijo? Mongko upama aku kuwi ngerti yen to Samba kuwi nampa paukuman saka Setijo, aku ikhlas. Aku ikhlas. Merga Samba luput. Aja kok dikunjara, dijur-jur wae, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa merga pakartine Samba pancen ya wis gawe tatune anakku Setijo Bumanara Kasura. Aning lah kok wani karo pamane Janaka ora ngerti ya to. Ora ngerti welinge wong atuwane mbiyen. Setijo, kowe iki pancen wong kendel karo sapa-sapa ora tau wedi. Nanging siji, aku oleh karo kowe aja pisan-pisan kowe wani karo pamanmu Arjuna. Lah kok iki wis ditrajang dening anakku Setijo? Ya, yen to pancen mengkono kok Prabu. Nggih. Sampun mboten saged dipun selaki malih. Gojali Suta dados waladalah. Boten sagedipun pambengi malih nggih. Najan panjenengan ginakaken penggalih ingkang sabar, penggalih ingkang ikhlas. Lah nyatanipun sampun dipun sebat dening Kang Rama. Bilih Gojali Suta kelampahan.
badhe menapa malih menika sampun kelajeng dumugi wonten ing tengah maju klebus mundur ya klebus menawi boten dipun antepi tuwin boten dipun papaki kridhanipun sinenggo tiang-tiang traju tresna menika wong jireng getih wedi mati. Hei, welmuna. Tresno Adipati Yayah Griwa. Kowe sapa putra Mandura Raden Wisata? Ora nrimak kaya ndi? Yayi Stijo Bumanara kasura suwani karo wong tuane ora pantes urip ana ing alam padhang. Wah, gigit limpahmu. Geget dening Sang Yayah Griwa. Nalika semanten, no Yayah Baskara titi mangsa kaya wesah yaning mangsa kala. Atmajaing Mandura Raden Wisata sirna madaning pranggo Jali Suta tugel gulune. Perang dados perang ageng prajurit Raju Tresna mungsu prajurit Ndarawati mungsu prajurit Mandura iki diwasi Ndara piye lajeng matur ajeng ora sawedi ingkang putra putra sapa putra panjenengan anakku piye Ndara Wisata tugel janggane dicokot buta Raju Tresna iblis lanet utang nyawa nyawa parat dikandani tenanan kok malah nyamplak. Wah, gayeng iki geger tenan ngatos-atos, Ndara. Ya Griwa, kowe buta tadur Tresna ya? Ya dasar para nyoto. Anakku wis soto tekani mati sapa sing materi? Piye? Anakku wis soto tekani mati sapa sing materi? Sing mateni aku tak geget janggane utang nyawa nyaur nyawa. Thank you.
Kudoro pancat nyono ya. Kowe sing dadi tok sumbering perkara lo. Aku ra melu-melu cangkemmu sing melu. Aku njalo urip nyohuripo neng luka boko. Kowe nganti dibelani kaya ngene, perang gedhe iki sing dadi tok sumbering perkara kowe. Nggih. Kula nyuwun pangapunten ora mung cukup njaluk ngapura. Wong yen wani tumindak kudu wani nanggung perkarane. Kula kedah menapa? Sing madeg Senopati saka Trajo Tresna, Kakang Mustija Bama Narakasura. Ayo. Kowe kudu wani madeg Senopati. Kowe kudu wani madeg Senopati. Siji. Yen kakangmu ketemu karo kowe mesti luluh hatine. Ora-ora niku iku bakal nampa pidana, mesti didhaopake karo Hang Nyonowati. Estu napa? Wis to. Nuwun pamit, Rama. Tiba sekon dari kan Wilmono lo waduh mati Wilmono. Panus maning jajalan pancen wedon jarak perkara karo wong Trajo Tresna. Sapa wani mateni titianku panah sing tak sawang iku ora bangling panah adikku Sombo. Sombo nek pancen lanang ayo petukno kakangmu Sombo. Wiwit cilik kowe tak gula wentah. Wiwit aku tepung karo kowe nalika aku diaku wong tuwa dene Kanjeng Rama. Sri Bathara Kresna ing Ndarawati kowe tak anggap kaya adikku dhewe. Kowe tak anggap kaya adikku dhewe, Sob. Ning kena ngapa kowe mentala ngorak-arik karo jagatku? Kena ngapa kowe mentala ngorak-arik karo aku, Sombo? Aku tresno karo kowe. Neng kowe gawe tatuku ing ora bakal ilang selawase urip. Terus aku kudu piye? Aku kudu piye? Aku tak takon karo kowe. Nek upama kowe duwe bojo, bojomu tumuli tak glandang ning Trajo Tresna, rasamu minangka wong lanang piye aku tak takon.
rasamu minangka wong lanang piye? Inggih. Inggih. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu, kula nyuwun pangapunten nyatanipun Kakang Mbok Agnyanawati mboten tresna kalian panjenengan. Nanging Kakang Mbok Agnyanawati tresna kalian ingkang rahipun Samba. Kula nyuwun ngiklasaken paduka. Kula suwun paduka ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Agnyanawati Kakang Prabu. Piye? Kula aturi ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Agnyanawati. Kula tresna karo kakalian Kakang Mbok Agnyanawati. Gagraken. Gagraken. Wedokan kaya ngono, nggo abrak opo? Mesthine aku ora bakal mentolo karo kowe. Ning gandeng merga kahananmu sing ora arek karo aku. Mripatmu. Mripatmu sing lindri-lindri. Mbok nggo nglirik. Mbok nggo ngewat karo Agnyanawati. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Acuplek matamu. Kudi, adikku mesti nih aku ramen tolo karuku. Aku mesti nih ora bakal tego karuku we. Neng kowe tego karu aku, kowe mentolo karu aku. Nganti kahanan morak marek koyong ini, mergosoko kahananmu. Iki tanganmu, mbok go ngarasi mbak yumu. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi karo mbakyumu. Oh, Mas. Kula nyuwun gesang Kakang Mas. Kula nyuwun gesang. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi bojoku Agnyanawati. Ah, sempal tanganmu. Kakang Prabu. Kakang Prabu mati, kula mati. Aduh. Wis ora ana wong lanang ingkang banget-banget nyepelekake karo Stijo. Wis ora ana wong sing bakal nampa katresnanmu. Sawangen tanganku isih kebak getih. Guluku isih dikalungi usus. Iki getihe Samba, ususe Samba tak cuwing-cuwing kuandane. Kakang Prabu.
bakal tenangin paduka ngrampungi perkawis. Teko paduka mboten binten kalian pematekanipun sato kewan ingkang rayi panjenengan juwing-juwing. Sinuwun. Nadyan jagat menika kantun setunggal piantun jaler. Inggih menika Prabu Setijo Bumanara Kasura. Nanging kula mboten badhe saged winengku dening panjenengan trimah. Kula nderek kalian gegantilaning manah kula Raden Samba Sinuwun. Eh, Pakalawati, Pakalawati. Aduh, Pakalawati. Pakalawati. Kowe lampus diri. Kowe ngalu suduk salira. Lah kok dadi kaya ngene kahanan uripe Setijo. Wis ora duwe pangarep-arep. Rama Prabu. Kula aturi ngukum dhateng kang putra pun Setijo Rama Prabu. Noto Ndrawati Semedi malah dihening nalika semanten tanggaping gatiri Sang Wisnu ing kelenggah wonten ing singasana papan pelengganing Noto Ndrawati wis paring sabda titiwakyaning mangsa kala wis nekani nenggih Sang Setijo kaya wis telas tulise tanggaping gatiri Sang Noto Ndrawati si Grandangu ingkang putra nenggerang Gatotkaca. Wonten timbalan. Iki pancen wis kemahyaning mangsa kala perang Gojali Suta. Kudu dumadi lan iki dadi katondo peranging bapa lan anak. Iye. Kadang ming Raja Trisna Setijo Bumanara Kasura. Sajake uga wis tanggap karang lelakon iki bareng paduka. Setijo nggone mlayu nganti sipat kuping kepengin nyuwun pangapura kan panjenenganing sunanging ingsun wis nampa dawing dewa. Lamun kaya wis telas tulising kadang wing Raja Trisna Garukaca wonten timbalan. Setijo ndak kamanane pusaka Kyai Senjata Cakra. Mengko sedelo meneh bakal ana anjang-anjang widodari. Ing tumurun saka ing ngawiyat. Tumuli kuandane anakku Setijo gawanen tumpangna ning anjang-anjang widodari. Mriki ngestakaken dawuh paduka wa. Thank you.
Berputi mantono raras ing om om Prastawa dhawuh paduka dipramesti Bathara Guru kliyan ana ingkang ngaraka isi dipangdal dalanipun pamit madal paselan dawuhaken menapa timbalan paduka dipramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Narada ing mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra saged ambabar jagat padan tumrapipun jagat Jasena kelawan bungkus sing mapan wonten ing wana Tebrasara. Lilanana kula nyuwun pamit Kakang Narada. Mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Narada sampun supe kadhawuhna dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu. Inggih ngestaken dawuh Bayu. Narada Bapak kuwi metu njapa tetuwun tindak ulun. Wah, Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara Bayu surti ting atiti. Sapa sing gawe? Bayu. Narada bapakku piye? Ora usah dadak panjenengan ulun ngambali pengendikane Wang Jatimurti. Yo. Kita ndisi ana laku mapan ana ing wana Tebrasara. Ngandiya sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita. Wah, yo ngestoke dawuh. Dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajasena meper pangamuking si Gajasena aja kladuk wani mrawasa marang Kayiwangan Suralaya. Ngestu padha dawuh Narada bapakku. Aku njaluk pamit budal marang wana Tebrasara. Serti ting ati-ati duga-duga digawa. Sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggaling wong kulon Jatimurti. Narada kakekku iya. Thank you.
kanjing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung oh. Ah, berkencang waru doyong pak pong leren joger sareh aja keladuk nggon kita ngujo marang mubal babaling pepinginan yang tan bangkit pinambeng bekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita. Kita ora krasa yen to ingkang kita rusak kuwi penanganing kayu banget. Mongko kita kuwi ditaswan ta wujud jalma utawa satu wana. Yen nganti kita keladuk ngening rusak repat kepanasan, kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah kepara bakal gedhe dosa kita. Kang mangkono bakal cinadang manjing ana ing candra dimuka. Sabar ya Gajah Sena. Sabar. Pukulun Bathara Narada. Gajah Sena piye? Nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur ngersanipun para Jawata. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kawawogen nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat. Tumuli kula kepengin pecah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati. Iya, ning kita kuwi kudu eling. Kasuwargan iki dudu papaning satuwana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka. Tumindake apik sarwa becik wekasan boboting dosa luweh enteng tinimbang boboting kabecikan tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati. Ning kita iki satuwana, kita iki kewan. Lah kita kuwi ora sampurna. Nadyan kita kuwi turun Gajah Herawana titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satuwana. Kita kudu sadar. Kita kudu eling, kita kudu rumangsani marang wujudan kita. Menapa samangke sampun mboten pikantuk margi anggen kula badhe gayo dateng kasuwargan. Ana aja kuwatir dewa iki adil kok ngger dewa iki adil. Iki mau lon ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepenginan kita tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Giri Nata wanter timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Nata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kasuwargan. Wah, dalah matur sanget gengin panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged gayuh kasuwargan kita. Aja tersusu. Ana dalane lan ana lelakone. Dalampanipun kados pundi? Kita muduna ana ing alas Tik Brasara. Golek ana. Ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun, mongko ora ana srana iso mbedhak wujuding bungkus. Amung glundang-glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya mbedhak wujuding bungkus. Janji kita iso mbedhak wujuding bungkus tinar buka kasuwargan kita. Bungulun. Gajah Sena piye? Nanging lak dawing dewa menika mboten dura. Wis ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa kuwi ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dadi sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumameng drancang tan kena lumebek kudu kelakon amarga ucaping dewa kuwi padha karo kodrat utawa pesti mekaten ya. Mula kita muduna ing Warwana Tik Brasara bedhan wujud bungkus. Yen kita iso mbedhak wujuding bungkus ing kono bakal katon dalan kita entuk kasuwargan jati. Mekaten Bungulun. Menawi ngaten kelalanana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing jana luka lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene paduka pulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap ing lampah kula. Ya tiba padha-padha nisurti ing ati-ati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Umure 15 taun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestakaken dawuh. Muduna. Ulun jampangi saka Dirgantara. Lho iki ngestakaken dawuh pukulun. Thank you.
kon pakun ning lekas tanpa karya sang kang rinemekan Gusti Kelong Rino sak sekarnya Siwo Semar bakal tekan kapan Kakang Mas gone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwo pendak dino permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas tik brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundhung ngalor ngidul kuwatir rasane atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawoso kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar lha dhewe nggih mboten ngertos lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus monggo saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabowo Lesus sakniki wis iso nglundhung ngalor ngidul monggo pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus selo ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus iki pripun kahanan ing keng roko kaya isa ya truk adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih heeh ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek iki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine ya ora mati ning jero monggo neng alas
pendak-pendak awake dhewe teko nilai bungkus mesti wis cedhaki macan, cedhaki singa. Monggo bareng tak cedhaki macan digusah, singa digusah, serenggala digusah, ditiliki bungkuse ya ora tatu, bungkuse ya ora suwek. Ki nek diceplok digoreng piye ya, Dul? Dengkulmu ora. Ana bungkus kok diceplok digoreng. Kaya ndek. Ayo wujude ngono kuwi. Ning gumlundung ngeses-ngeses. Napa ndara Permadi mboten beto pusaka jemparing menapa curiga di, supados dipun sadados sarana beset bungkus niki mbok menawa iso bedah. Sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat. Empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas. Jarine bapak kon golek gabah. Dibeset nganggo gabah ya ora tedas. Aneh kok. Arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas. Wah, cilaka iki. Nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun. Ora bedah-bedah. Nek aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya, Tru. Heeh. Aning anake. Anak apa? Buat lagi. Buat lagi ora. Omong gampang kok. Ora angel lho. Ora kaya nglebokke ATM. Iki mung rasa Mas, ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya kapiran. Bagong, Nun. Nek kowe ora gelem dherekke aku kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok dherekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula, Bagong. Kapok kowe. Ana, minggat kana. Mulih kana rasa dherekke ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora. Di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan wong ki bayi iki nek siji kalung usus loro wujud bungkus kuwi bayi sing pengpengan lho bayi sing bakal dadi menungso sing top kaya aku mbiyen ya Pak aku mbiyen kalung apa Pak kowe mbiyen kalung usus ning usus cedak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mbok ya sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus garing. Garing ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esuk barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus ming aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan katoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu, kowe mulo kalung krokodil. Romane modal. Kalung kain aku. Mulo kowe nek ndi-ndi adusa mambu kok. Kali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar, kula. Entuk dina iki. Kakang Mas ora keduga entuk pepadhang saka panguwasan ning Gusti. Permadinedya gugat marang kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadhangku Werda Kakang Semar. Ing Semare koten mrayitna semurires eka balik titiyoni ong trisunya purnama sasi ong kocap kaca itu nalika semanten
Dereng antos paripurna sami Mbah Wacana. Kilurah Semar Nala Garing Petrus Mahurulah Bagong. Andherekaken Risang Permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun. Parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tik Brasara. Dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubakan weksa ing ageng andu kiri sela-sela. Pating jaletot suarane. Miris Risang Permadi mire sangyaning para panakawan praptaning Gajah Sena. Sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketup ong lumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara ong iladal mbok menawa iki ingkang winastan Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana Tik Brasara. Dadi jalaran nggon kowe entuk kaswarga jatiye, Cah Bagus. Yen pancen kowe isih urip, kowe mesti krungu apa kang dadi pangendikaku. Sing gedhe pangapuramu, yen to kowe nandhang cilik lara gedhe tekaning pati mergo ketujah gadinge Gajah Sena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apanmu dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata dadi jalaran nggon kentuk kaswargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kaswargan jati bocah ing kemapan ning telenging Bungkus. Pandhu aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning Bungkus nggir Cah Bagus anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning Bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena. Sakit tinujah mawi gading deni dak deni les mila ingkang sakawit Bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundung tansah nyaketi unggianing Gajah Sena saya gempung Sang Gajah Sena nyumurupi polaing Bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding Bungkus tanggap jejabang ing wonten salebeting Bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kali cinandak dening
saged jabang atmajaning Prabu Pandhu datan saged obah lisang Gajah Sena wau. Suwek Ponang Bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging Bungkus nenggat majaning Prabu Pandhu nyandhak gading kiwa tengen saka rosane nggone nyandhak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing Sang Gajah Sena nalika semanten keparenging jawata noyan ayo Baskara titimangsa bedhah wujuding Bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadya kagiyat nenggih Sang Hyang Wikula Narada sigra tumuya saking Dirgantara. Tokang kinarya wangsit Pindha Kumbang Pindha Kumbang ngajaping madusarining tawang ong susah angin ngendinggone pong mak pong buk bolong kali judi sapa sing gawe aduh aduh ora jeneng mokal ha ya wong 15 taun mapan ning telenging Bungkus monggo ora nate kesenggol dening apa wae ora kena sroting Sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning Bungkus piyo piyo aduh kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane monggo gagah gedhe dhuwur wis nganggo sandangan cangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu Klat Bau Bali Bar Manggis lan sak piturute Bayu yo kabeh wis tak paringake marang jejabang kemapan nonton lengking Bungkus bocah iki kok gedumel-gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong wah gedhe kono karo kowe suara iso gede banget. Aku sapa? Nah, ngandel ora. Aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Ngger. Kita kuwi jejaka ing mapan telenging Bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sapa, kowe durung ngerti aku sapa, lan kae uga durung ngerti aku sapa.
aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Ngastina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura, Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Kena ngopo aku ana ing telenging alas? Yen pancen bapakku kuwi ratu. Sebab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita ini 15 tahun ada yang alas tebrosoro kini disetrake dene wong atua kita, merga wong atua kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ada yang wana tebrosoro suwene 15 tahun dene kita kiat majaning puku anu sanghiwang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka loro ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa, kita wujud bungkus. Sak temene kita wis disusul dening adhi kita ning gandeng kita wujud bungkus, mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adhi kita ingkang tinemu nom. Yo sakarepmu aku radong. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya, iya. Sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus? Sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Hirawana. Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena mancing ana nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Heeh. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula wektu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita yang tansah nunggu lawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen tengeng paring tetenger lawan jeneng kita iki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Sing dadi gajah mesti ngono. Bedara sobat ro, nerada, nerada. Cilike dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teko iki, ulun wis matrat, tap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing merawasa bungkus mau, hmm? Ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong, lungguh sik, lungguh sik. Weh. Sai. Bagong, lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalian ning Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ning telenging bungkus Permadi. Kakang Mas mboten nginten babar pisan dilejeng ngandika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas, lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten?
Wah, aku durung duwe jeneng. John Toyang wae. Kurang ajar kita lagi dewa kok mbales. Satrio gagah kaya ngono kok meng tukang dodol janganan. Bagong iki. Putra ratu kok John Toyang. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku hari ini jeneng sapa? Jagat dadi apa Seksen? Bayu? Ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nyekseni dateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arto paringi tenger sapa? Krana sampun nalampah tapa Brata. Mangka nyesagen dadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kala tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena, Kakang Mas Bratasena, mboten nginten babar pisan. Bilih kula sak menika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ingkang mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi, wah kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika? Kakang Semar Budronoyo. Kowe ngopo ireng ndak ora kecathet rombongane? Iki sapa sing kaya tikus? Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara, Ndara Bratasena. Nala Gareng, nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika kula Den. Wah, sapa iki lucu? Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng, apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo ndara meresani aku we gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trimo nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang karo Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet e matane, Dro. Aku senengane dadak dandan bareng kok aneh. Nek kedhep perkasa. Mboten, Ndara, kula sayang kali sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong John. Bagong John. Tambah sampe. Bagong John ya. Wah, ya men men anu milenial ya, Ndara. Ayo. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ayo. Bagong John. Yo Bagong John. Wah, Bagong John nggih undang-undangane. Oon. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi oon. Oh. Sanggere ketekan ponongawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dinggo Gojek sampe naik dhewe. Bratasena. Mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo wadimu si Permadi. Kaya ngapa bombong penggali wong atuwamu Prabu Pandhu Dewiana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lah mau nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud
Bungkus 15 taun ning Wana Tebrasara wis kelakon pundhat dina samengko. Yo ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku katur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembahku katur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepana jiwaning kasatriya Yongkir. Pun bapa tansah mayungi laku jantra kita. Wah, yo Bathara Bayu.